Sing paling penak mlaku metu kuwi jenenge anu Swager, Dik. Apa tuh jadi iki? Gede apa? wis sing reneng kok. Wah, Hatiku melihat kamu, kamu mesra dengan yang lain. Yo, sing paling penak gelane susu, sing paling penak dengae. Sing papat jul kayak lautan naik ranah laut naik ke sawah is remuk kamu lagi kira ada penak gitaran cocok mau naik gitar kuncinya piye ya? Ini gitar, yang rasa jalanan gitar. Wis sombong. kae kok aja datar-datar. Biasa wae. Masa digawe-gawe wadalah ini. Ini konten istimewa bareng kok rene digawe-gawe mbok sing apik. Lagi biasa. Terus ki sih. Oh, Wis anggap barane kamera ngono ae gampang wadalah iki. Wah, wis saiki pinter ngedram. empat kapit. Apa ini kepat apit? Iki ketipung. Ora. Cek. Dan nyanyi. Yo, gitaran. Yo. Kunci kiri sama kunci anu. Iso ora, muni ae lho kat mau. Ora iso. Waduh. Rencanane iki aku rasa gitar nih beli gitar. Heeh. Apa dol, nggo rapi. Ngono lho. Ning siji. Kan duwe yang ya, Pak. Apa? Wis rekos koyo Apa? Isinan. Ora iso gitar yo. Re, padha aku ora iso. Dol ayo. ayo. Nggo nyanyi. Piye? Gitar nggo nyanyi, Pak. Carane nggo drum ngene iki piye? Ini lho das. Lagu apa? Anu wae. Kebangsaan. Waduh. Angel. Angel tenan tuturanmu. Soalnya bangsa kita sedang tidak tahu seperti apa. Ning daripada awake dhewe mikir negara, mikir awake dhewe mumet polone yang ngene kok. Ya guys mikir negara. Maksud dipikir mumet. Ya negara wis dipikir wong akeh. Ayo. Aku ora nek sing mikir. Ngomong mikir kowe ngopo? Ora ada gunane mikir kowe. Ya Dek. Aku mikir Dek mikir liyane ya dah. Mutar. Swager Dek. Apa tuh jadi iki? Gede apa? Wis sing reneng kok. Wah. Tutut ora. Awane sekreone yo. Hiji rak kopi. Wedian. Kopi seger. Kenai ae. Kamu nyambut gawe lautan. Ora ada laut Sawan ya. Sawah karo kali. Tanemu. Lagu kebangsaanmu. Ini yes. Dhewe to. Ya rada-rada lali ya ra, ning yo ngerti lah. Kuwi lagune piye to, Des? Hah? Aku warai ya. Tak gitari ra apa-apa, gratis kok kowe. Warat yo gampang lah. Dhewe piye to? Hancur hatiku. Masih goyang dong semongko. Melihat Iya. kamu. Wah, ngono kuwi. Yes. Kuncine apa? Kunci 14-an 15-an. Buka sih. Aku ra iso kok. Wah iki ora ngerti kok gitaris Google. Kayak cinta aku lagi. Waduh. Lah apa kok ora tok mencintai kowe meneh? Hah? Piye ya? Nek mantan wis mantan lah. Wasek. Adike yo rasa sangat meneh. Wasek. Nek yo piye ya? Liyane jak akeh. Cek akeh nek yo atine yo cek rada loro sithik. Wasek. Dadine hancur hatiku. Lah yo makane Kuwi ngono kuwi. Waduh. Jadi mau apa? Jangan cintai aku lagi.
Jangan tit aku lagi. Mas Gun. Piye? Hatiku melihat kamu, kamu mesra dengan yang lain. Masuk hanya kamu pada diriku, kamu Serius, Bos, serius. Suaramu suara emas, Bro. Mas apa? Emas pangot. Nanti entek om ngene. Ganti posisi sih, kan penak. Ya tak melu ya, aku rada lali ya. Ya, Buka aja sih. ngopi. Kerasa. Kita bener ah. Ya, wis ora apa-apa. Hancur hatiku melihat kamu. Masuk angin lagi. Balenan aja. Entok kene. Angin gelem mlebu. Keluar angin tadi. Kentut gue. Kamu mesra dengan yang lain. Hanya kamu pada diriku, Kamu selingkuh di depanku. Kamu bajingan terlalu. Kamu sungguh terlalu. Jangan cintai aku lagi, jangan sayangi aku lagi. Cinta kita kini berakhir, cukup sampai di sini. Go. Sing paling penak gondelan susu. Apa ini? Sing paling penak tengahe pupu, Sing paling penak mlebu watu. kuwi jenenge anu. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Sama-sama lanjutkan. Kalau malam minum susu perawat. Rasane enak tenan. Lanjut yo. Sing paling penak, Gondelan susu. sing paling penak. Dengahe Sing paling penak mlebu watu. kuwi jenenge Anu kok ame-ame. belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, Kalau malam minum susu rondo. rasane sepo. Apa mas lagu deh? Pernah? Nah, Ngono kuwi mau lagu deh tadi. ujar Sebenernya kok apa sih dhewe? yo di sini. Tak kira sebenernya sing iki mas. Ora. Apa sing iki kok Des? Iki Kuwi ciptaane sapa? Ciptane dewi-dewi. Waduh, Iya. sing gawe nang endi? Hah? Studio. Metu layare. Oh, ora, aku ora. Hah? Nang kamar mandi. Oh, kamar mandi. Iya. Kira studio. Karo-karo dipikir-pikirin iki. Asik. Mau piye to mau nadane mau? Liriknya mau ketake bedani banget to gitu. Bisa ya. Kamu Sungguh terlalu. asik, semongko. Kamu bajingan terlalu. Asik. Sing paling penak, Gondelan susu. sing paling penak, Tengahe bubu. sing paling penak. Mlebu metu. Kuwi jenenge Anu kok ame-ame. belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, Kalau malam minum susu rawan. Rasane enak tenan. sing paling penak, Gondelan susu. sing paling penak. Tengahe bubu.
sing paling penak mlebu metu kuwi jenenge anu kok ame-ame belalang kuku-kuku siang makan nasi kalau malam minum susu susu rondo rasane sepo